kembali lagi di channel Rama Property. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yo. Rumah klasik modern. Ukuran nih 6 kali 14, harganya 600 juta. Nang beri kumai, ready karipinan tok lah. Nang kini iki pembelian iso cash, iso kredit, Indos tanpa bank. Kredit KPR ya monggo. Soalnya surat wis SHM ready sing pasti wis split ta. Saya langsung ngeter nang omah yo. Nah, saya belakir kene iki ono pagar tanem ambek ono rambike motifin wapi ya, ambek tengah ono roster sisan. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kanan iki nggone tempat area karpote. Yo, Pajero Innova wis auto mlebu bleng, pre helikopter gak iso yo. Nah, kene iki krane ready kari nguntir tok, nek gawe sepeda utawa mobil yo. Nah, wajah depane iki ono batu alami. Cara ngono kok dikai lampu ben moncot iso ndukur ngono. Ben opo ben nambah kesane estetik yo. Nah, sebelah kiri kene iki ono nang depane sik ono space pake kok iso digawe parkir sepeda motor utawa apa kok wis ben atur dhewe yo. Nah, iki nang halaman depane. Nah, saiki langsung lanjut mlebu rene. Apa masih kusen kayu ben nambah kesane estetik yo. Nah, iki langsung nang gone area ruang tamu nih. Tuh. Ndukure modele wong lawasan klasikan ngono yo. Cara ngono wis model lawas yo. Mangkane iki omahe klasik modern ta. Nang kene iki ono jendela loro. Sing ditutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Saiki langsung lanjut mrene lurus enggak nang sebelah kiri kene iki lho. Nah, iki. Nah, saiki langsung lanjut mlebu kene yo. Nah, iki nang gone kamar tidur pertamae sing langsung menghadap nang area karpote sing pasti jendela ready sing katutup. Ben oksigen ben metu ben lancar. Di depannya AC ready. Tapi engko AC ne pen go dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah. Iki engko iso pen gawe kamar tidur anak utawa apa pen gawe gudang wis pen atur dhewe. Di depannya AC yo ready sisan. Nah, cara ngono iki gawe lawang sajingan ngene ben menghemat tempat cara ngono yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar tidur sing terakhir sing pasti jendela ready nang pojokan wis katutup sian ben oksigen ben metu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut nenggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, dapure ombo utawa duwo ngene yo lho. Iki sono keramike cara ngono cek kamu diperseni ngono stevele. Nang kono kok nggone kompore yo. Nah, saiki langsung lanjut nenggok nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine, cewek tengene wis keramikan full. Iki nggo request WC dodo utawa jongkok. Nek WC dodo ono screenshot nek jongkok kayak ganti sikil. Lah, engko pen melu apa? Pen atur dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut pemburi mrene. Nah, iki nang gone tempat area laundry room utawa cuci jemur. Nah, kene iki wis keramikan separo yo. Ndukure tondo. Ben apa? Ben nang kene iki cek kumbane pen, cek gak cemprentel nang ngarep, mangkan dikei nang mburi kok ngene iki modele yo. Ha, saiki langsung tak ceritane nang kene, nang ruang tamu. Yo. Iki mangko omahe ukurane 6 kali 14, hargane 650 juta. Sing pasti surate wis SHM. Nah, nang kene kok pembelian iso cash, iso kredit. Nah, kredit iku ono dua opsi, iso KPR, iso Indos. Nek Indos iku tanpa bank, tanpa by checking. Nek KPR iso engko pengajuan. Nah, cara ngono wis ready SHM wis split lah. Untuk 10 lokasi bandino wis precamat rekamat kawan-kawan. Wis ngene gak sesuai bener ngarepan kok padahal Mas. Ya Bu, wapi.